Ing zaman biyen enten kerajaan ingkang naminipun Kerajaan Jenggala ingkang dipimpin kaliyan Raden Putra. Raden Putra niku nggadhah selir lan permaisuri ingkang becik. Selir menika nduweni rasa iri dhateng permaisuri. Banjur selir nduweni niat elek dhateng permaisuri. Kudu ingkang dadi permaisuri iku aku, kudu malah dhek. Pokoke piye carane aku kudu nyingkirake permaisuri. Banjur selir mulai nemokne akal licike kanggo nyingkirne permaisuri, yaiku ngengken tabib ing istana. Banjur selir etok-etok loro lan langsung cepet-cepet nyeluk tabib sing teng kerajaan. Tabib menika matur teng raja menawi enten ingkang ngracuni selir lewat wedang sing diombe mau. Sopo sing ngracuni selir? Wong kuwi ingkang ngracuni selir yaiku permaisuri Raja Kiambak. Raja mireng nika saya duka. Tibake permaisuri duwe watek sing ala. Banjur rada ngengken setunggal patih ndamel mbuang permaisuri ing alas. Patih langsung budal lan cepet nglaksanakake perintahe raja, damel mbuang permaisuri teng alas. Pas niku permaisuri lagi mbobot, lajeng si Patih menika mboten tega menawi badhe mateni sang permaisuri. Soale Patih ngertos menawi kedadian menika namung akal-akalane selir. Tuan Putri ampun kuwatir, kula mboten badhe mateni jenengan. Lan kula nggih badhe matur teng raja menawi kula sampun mateni jenengan. Patih pados akal damel bukti teng raja nek dheweke sampun mateni Tuan Putri. Banjur Patih mateni kelinci damel mendhet getih. Lan getih mau dioser-oserne teng pedang. Kersane raja mboten curiga dhateng dheweke. Patih banjur wangsul ten kerajaan lan sang putri ditinggal ing alas dhewean. Patih maringne bukti teng raja menawi permaisuri sampun dipateni. Raja mireng niku seneng napa malih si selir sing akale ala. Let pinten-pinten wulan permaisuri nglairna bayi lanang kang diparing asma Cindelaras. Cindelaras niku nduweni rai ingkang ganteng lan akal ingkang cerdik. Saking alit Cindelaras dolanane kalian kanca-kancane sing enten ten alas. Saksampune 3 minggu edok saking Raja Wali niku netes rupa pitik. Cindelaras ngramut pitik wau kanthi apik lan sregep. Akhire pitik mau tumbuh dados pitik ingkang perkasa lan kuat sanget. Enten setunggal galuane pitik mau sing garai Cindelaras gumun yaiku saged matur. Kukuruyup, ketuanku Cindelaras Griani enten ing tengah alas atapipun godhong kambil bapakipun Raden Putra. Banjur Cindelaras ngumun lan cepet-cepet ngramut pitik niku kanthi luwih sae malih. Cindelaras banjur nduduhake dhateng ibuke tentang pitik ingkang diramut kalian Cindelaras. Saksampune niku ibuke Cindelaras nyritakake kedadian ana apa kok dhewekane saged urip ing alas. Sakwise mireng critane niku, Cindelaras nggadhah greget damel nyritakake ala lan licike selir dhateng Baginda Raja. Cindelaras pados cara supados saged teng istananipun. Saksampune ibuke Cindelaras ngolehi lunga, banjur Cindelaras lunga lan dikancani kalian jagone niku. Ing tengah dalan enten tiyang ingkang lagi adu pitik lan dheweke ditantang damel ngadu jagone. He, nek awakmu wani kene adun pitikmu karo pitikku. Bareng jagone Cindelaras diadu, jebule luwih pinter lan ampuh. Serta jagone Cindelaras bisa ngalahake kabeh pitik sing enten ing mriku.
kabar masalah jago sing duweni Cinderelas sing kuat lan ampuh mau mireng nganti kerajaane Raden Putra. Banjur raja niku wau ngengken parjurite ndamel ngundang Cinderelas ing istana. Bocah iki kok gandeng lan pinter banget. Kayak bocah iki kudu keturunan wong biasa. Sakwise iku pitik jagone Cinderelas dijaluk, banjur niku jagone niku wau ajeng diadu kaliyan gene raja. Ananging enten persyaratan sing kudu disetujui. Menawi Cinderelas menang separuh, bondone raja diparingaken Cinderelas. Nanging nek sing menang pitike raja, Cinderelas kudu gelem dipajung. Banjur pitike Cinderelas kaliyan raja diadu. Pitike niku wau gelut kanthi padha-padha perkasa. Nanging ing wektu sing cepet pitike raja kalah lan pitike Cinderelas menang. Mongko sang raja badhe nepati janjine. Iya wis, tak akoni aku kalah. Aku bakal ngenehne separuh bondoku. Nanging aku takon dhisik. Sakjane sapa sliramu niku bocah nom? Mireng ngoten Cinderelas banjur mbisiki jago sing ditresnani. Jago mau langsung kluru. Kukuruyuk, ketuanku Cinderelas, griyan ing tengah alas, atape godhong kambil, bapakipun Raden Putra. Apa bener sing diucapne jagomu kuwi? Laras raja, nami kula Cinderelas. Ibuku nggih menika permaisurine jenengan. Patih sing diken buang sang putri teng alas ngadep sang raja lan ngaturaken kedadean sing dialami permaisuri. Sang raja ngrasa nyesel amargi sampun tumindak mboten sae kaliyan permaisuri. Sampun ngusir sakderenge ngertos kenyataane. Raden Putra langsung njaluk sepura lan nyikep kanthi siset dhateng Cinderelas. Lajeng Cinderelas raja kaliyan hulu barang marani sang permaisuri teng alas lan diken wangsul malih teng kerajaan. Amargi raja sampun ngertos kedadeane, raja nyuwun pangapura dhateng permaisuri lan teng permaisuri dipun maafin. Akhire raja, permaisuri lan Cinderelas urip ing kerajaan kanthi urip ayem tentrem. Pas sang Raden Putra mati, Cinderelas ngantosi posisi bapakipun inggih menika dados raja kerajaan. Cinderelas mimpin kerajaan lan rakyatipun kanthi makmur lan adil.